Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Kliwon 26 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer bangun miturut Gusti, bangun miturut Gusti. Para adiyuswa, bangun miturut Gusti punika pepinginanipun saben tiyang pitados. Awit nalika tiyang mitadosi satunggaling perkawis, piyambakipun badhe ngener lan budidaya amrih menapa ingkang dipun pitadosi saged ngeneraken gesangipun. Mekaten ugi nalika kita mitadosi Gusti, kita tansah bangun miturut Gusti ingkang kita dadosaken sesembahan kita. Nalika ngintun serat ing pasamuan Roma, Rasul Paulus mendhet satunggaling ayat saking Yesaya, awit kana tiyang pitados saking bangsa Yahudi. Pramila Rasul Paulus anggenipun mucal bab kawilujengan saking Gusti Yesus punika methik saking pratelanipun Nabi Yesaya. Paulus negesaken bilih kalujengan ingkang dipun tampi dening bangsa Israel punika pinangganipun saking Gusti Allah. Roma 11 ayat 36 ngendika, awit dini anane samubarang kabeh iku saka ing panjenengani lan marga dening panjenengani sarta lumadi marang panjenengani kamulyan kagema ing panjenengani selawas-lawase. Ayat punika negesaken bilih sedaya perkawis ing gesang punika saged kelampahan awit saking asmanipun Sang Yewa dados kalujengan ingkang dipun tampi dening para umat pinangganipun saking Gusti Allah. Ing mriki Paulus ngupadi bangun imanipun para umat Kristen ing kitha Roma supados ngugemi bilih sedaya punika pinangganipun saking Gusti, krana Gusti lan kagem Gusti. Para adiyuswa, lumantar serat Roma kita dipun engetaken bilih menapa kemawon ingkang kelampahan ing gesang kita awit saking kersanipun Gusti. Pramila ing saklebeting gesang kita kedah nuwuhaken pengaken ingkang kelampahan ing gesang kita punika pinangganipun saking Gusti, krana Gusti lan kagem Gusti. Monggo kita bangun kapitadosan, bangun brayat ingkang ngugemi menapa ingkang dados piwulangipun Rasul Paulus punika, supados gesang kita, brayat kita tansah pikantuk berkah peparingipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih gesang kawula tansah bangun miturut paduka, gesang ingkang nuhoni dawuh timbalan paduka, gesang ingkang nglampahi kados pundi paduka makarya ing gesang kawula. Matemah kawula ngakeni bilih sedaya punika saking paduka, krana paduka lan kagem paduka. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang nganti. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedha sak mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kekiyatan bagas kesarasan kanthi perkawis ingkang mekaten. Para adiyuswa saged nindakaken menapa to dawuh paduka, bangun miturut paduka. Kawula ugi masrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa nalika anak putu kawula makarya sinau utawi gesang ing bale wismanipun kawula pitados ing pundiya kemawon anak putu kawula, paduka tansah mbrek amrih anak putu kawula bangun miturut paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Westi Martopo, wilayah 8 GKJ Magelang ingkang wedha sak mangke nembe mondhok ing griya sakit
RSU Magelang. Paduka ingkang nganti paduka ingkang berkahi matemas sederek kawula punika lumantar menapa lan sinten kemawon enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken sederek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Bapak Aditya, Bapak Winoto. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Nawen, warga GKJ Temon Pepantan Kalidengen. Mekaten ugi kalau pasrahaken sawetawis sederek kawula ingkang nembe wonten ing pemulihan. Sae punika Ibu Ibnu Prabowo GKJ Telepok, Bapak Pendeta Johan lan Ibu Heni Johan wonten ing GKJ Mertoyudan lan ugi Ibu Sukarjo ing GKJ Plengkung. Dalasan sederek kawula astama ing Jakarta. Kawula pasrahaken ugi sawetawis sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti GKJ Salaman, Ibu Budi Agus Setiawati GKJ Ketandan, Ibu Surati GKJ Sragen. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Danu Sutardi lan Bapak Sudiat. Ing GKJ Gondang Winangun kawula pasrahaken Ibu Rusmina, Bapak Mariono, Ibu Lasiem, Bapak Karsono, Ibu Suwarni, Bapak Marsuti Raharjo, Ibu Legimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salyo, Bapak Jarod Sukmono, lan sederek Agus Supartiono. Kawula pasrahaken sawetawis sederek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, dalasan Ibu Pratiwi. Mekaten ugi ing GKJ Guntur Geni kawula pasrahaken Bapak Yesus Jenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, lan Bapak Stefanus Ngatiyo. Mekaten ugi kalau pasrahaken Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri wonten ing GKJ Pugeran. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati. Ing GITJ Trangkil Pati kawula pasrahaken Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing GKJ Wonosari. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi Bapak Yohanes Mudati ing GKJ Tuban lan ugi ing GKJ Wonosobo Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit wonten ing pemulihan. Kawula pitados paduka badhe ngreksa lan paring kekiyatan matemas sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sedaya pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin.